sasonoan bos jangkrik dak enjing bakal pajauh Bapak Kusnadi bakal pajauh Ibu Saswati bos gedang Ibu Saswati Dinang kampus gedang dewek senajan dilalikan orang bisa lari dilelimpur tambah lawas Mama Ican tambah kelingan mahalaman teman di mimili mongot mantap hujan bebanjiran mimili limut soten di Prabut pasaran jantan Mamedan di Wong Rajaya bapane Arul mamai Arul mejik sing duwe santi siang bolong panas beduk ngungkuk-ngungkuk delengakan seorang istri mukanya cemberut aja nah apa sih sayang kenapa sih begitu sareng master mati kedit aja lali bos jangkring rumah lan sayang bokat anak kepikiran pepengenan tinggal ngomong apa sih diomongakan ora apa-apa arane gawong suami istri mama nang apa sih gawene cemberut saban dina seharusnya ning ngadepan laki raine ya sing manis-manis dong Mama tuan rumahnya sarang ini aja ini tuan rumah dewe dong mama bokatan pengen apa tinggal yang mama apa sih mama sama mama enggak teman kita dia mama aja di mama maning dilek bae di rebel banget sih tangga melu-melu apa kan rabi-rabi nereang mamah memeh umama diobong mangsa dadia sakepel lawune kaiku saking apane saking cilike enggak teman ubah ya umah kita baru rumah tangga ya mah ya yang mama sirik dong kita masih sirak kekat kan dulu kan ikan yang umah karena tulisannya kak apa rutilahu apa rutilahu kok rumah tidak layak huni enggak teman kita dewek ya mah dede umah kayak koron bluke mama jember kayak apa nih jember saking bes sirama rewel mama kenapa sayang
Bari kok makanya konon banget di urusan rumah tangganya wong kok. Jadi itu masalah urusan rumah tangga de wong Kang, baru sampean ki lagi asia-asian. Ya iya dong. Sampean ki lagi romantis. Panggilan kepada istri. Ya mung bae Kang deleng-deleng mawas diri. Mas diri apa nih? Padahal mau melarat keciprat gendong kuburan. Kuda kuburannya siapa digendong-gendong kita kokon setannya kegawa. Oh, si mamah memeh mama mangan daging bae setahun sepisan. Ente temen. Ya mah. Apa oleh korban? Ngomong baik. Nang, daging kepok oli korban gana kita kemangan dagingnya terong sindik ke darat yengge. Kok si mamah memeh. Mama kenapa sih mukanya? Yang mama. Kusi kongol priwen kita nyeluk. Aja mama beli pantes. Apa? Lamun budak Gibran ku pantes mamah memeh ka. Jadi orangnya nyeluknya apa? Mbokmu. Mbokmu. Mbokmu ora pantes nang lepele masa mbokmu. Endang, masa kita modelnya kayak dengan mbokmu? Ya masa mama ku si mama itu kangkungnya dicacagin. Ya ente temen harapan kangkung dicacagin. Mama itu gebotan yang sudah padan cepatnya gimana, Ma? Ngandel. Mama aku tadi aku takon gebodan. Mama kenapa sih? Oh, papahnya takon kepada mama. Iya. Siapa bahasa Indonesia na kayak kon papanya takon aja kepada mama. Nah, kenapa sih mama pengen sepeda listrik ya? Nanti kita masar di Karangsinom ada telung bengket mama. Senep sesuai. Apa sih nang apa? Wong ku beli deleng rai sampean mah. Nah, Apa sih? Sebel suwe-suweku. Usia bilang apa? Pokat kita mah iya, dadi wong melaratku enak. Ku sih wong melaratku umay blesak. Wah, kalesan. Iya, Bukan kita baju wong melarat ku enak. Ternyata je ku sih je wong melarat ku jume blesak. Nok sing bagus barane ke wong sugih. Saya aku ngomongnya ngaca parah. Ya mau-mau kita ku dadi wong sugi bae. Saja di anu nih masalah kayak ngono. Sengit. Ya. Rumah tangga karo sampean kulaku kapan sih dibahagiakakenku? Si ngawit perawan kita ki sampai tekan dua anak gede. Kayak ngapa kita dibahagiakan yang laki? oh ngandel. Sakingan banget. Buang rumah tangga kurang cukup mama meme baik. Buang rumah tangga kurang cukup baik. Oh siapa? Ya kan apa kamu loran bengi-bengi? Senang kenang apa? Pengen kita ku kayak batur. Kok Najan melarat gak bisa tuh ku pajero. Melarat tuh pajero. Si Rarap bisa lagi. Melarat kayak tuh pajero. Si lagi stres apa? Melarat tuh pajero. Uma bayi dibakar jari si Rarap. Awune sakapel molimbu beli. Pengen tuh pajero. Nok, senokku aja sinting-sinting banget kan nok. Anu dang, senoke rabine kita kidang, pantasan ngomongin lo kaca para kayang kono. nah apa sih? Waktu ngelahiran kenanak kanang anu anak pertama Iya. kayak kita kan. Iya. Wong wadon ki peranakannya beli disengkak. Tadi Kuradakan genjilo ngomong. Kita ku isi ning tangga batur sing awit anak cilik. Ya. Delengan anaknya batur maika. Pada sekolah duwur-duwur. Bareng anaknya kita mancing TK bae beli bisa kenang sampeanku. Tama. Kenang mancing TK beli bisa kenang sampean maksudnya priwen. Maksudnya priwen. Cak Iya. priwen ulangi. Ya anaknya batur makang sekolahku pada duwur-duwur. Delengan anaknya sampean. Beli bisa mancing sampean kenang TK. kewalik. Pantesan kita blenger. Wong ngerongokaken gang blenger. Ngomong apa aja ya? Riwe sidang. Dang ngomongaken dang. Jare dek makono Kang pengen nyekolah kena bocah sekelangkung, bocah kuningan Kang. Bocah sing awet cilik sampai tekang tua. Durung ngalami mancing sampean kenang TK. Ku Mancing sampean kenang TK. Rangkeder temen sih. Mancing sampean kenang TK. Maksudnya priwen kita belum ngerti. ya kuno jare dewek mah. Maksudnya si Raki boro-boro dalam bocah. Deleng bocah pendidikannya dhuwur, anaknya sampean gak beli sekolah kan orang. Oh, kuan.
Ari masalah kun menjare kita makader gua keboga ora sekolah Melayu ne santer ya dang. Ya. Jaran ora sekolah ke Melayu ne santer. Ayam ora sekolah ngendoke pirang-pirang. Ku ayam gua ora sekolah ngendoke pirang-pirang. Sira ora sekolah ngendok. Aja dipadakaken karo rabine reang. Hari rabine reang mau orang ngendok bae ngentute gana. Ya, pengen apa sih sebenarnya tentang mengenai nasib? Ika delengan sampean ku wong sing wis sugih mah enak. Ya iya. Utang ya langka ning wong. Terus Bareng sampean duwe rabi kula, boro-boro nyenengaken. Pengen kita gapada karo rabine uwong ku Kang. pengen apa sih Rani? Pengen keriting. Pengen anu kana para Dikriting pada zaman bengen. apa kana? Sakian maningan rambutku pada disemuti. Ku pengen semuti. Sing lempeng ka. Iya disemuti, aran orang arti wong kampung ini. Aja semuti. Angel sampean mau wong ado sing blabar kawat. Sia sing ngadep lapar karo blebar kawat sering kesetrum. Dudu disemuti. Ngomong anak kadok, ngomong anak kadok. Sing apa dah? Sing di rambutnya dilurusaken ke zaman sakian ka. Oh ning salon Di Kang. salon. Semoting. Nah, kuwenku. Ku sira semuti. Rambutnya diabang-abang pada disilet. Silet pisan. Apa kana? Apa kana? Highlight. Kang. Highland. Nah, Sida disilet kongkon pada kerobok rambutnya. Ngok, bisa aja nangis baik. Engkau bokatan, engkau dina minggu. Kapan kita dina apa gigi? dina Senin sore Selasa. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Engkau kapan malam minggu kita mangkat ning lengek ya suya. Ning lengek. Iya, senok pengen bak-bakan. Iya, sing rada jero ya suya. Terus Kambiran bokat baliknya kan kita dewekan. enggak kita nek kelelep ku sebel sampai. Anu namanya dang, Apa sih? bagian priwin-priwin kerabine kita ki sering bak-bakan, sering mandi. Ginane makan aning tanggapan kah? Iya. Kita kan karo wong Batono raya. Iya. Kasirian batur bocah cilik-cilik kah? Iya. Kita kudu pengen mandi bola. Mandi bola gawa anduk. Kunya kayak bola banyu, sira memandi bola gawane anduk. Loli. Ya bloli. Wis aja pikiran tentang masalah nasib. Bokatan sira artine uripe saking kayang kene. Nah. Singarane ke dunia dang ya. Jare ka dunia itu berputar. Oh. Kadang anane ngesor. Kadang anane ngisor. Kadang anane ngesor. Kadang anane ngisor. Kadang anane ngesor. Dhuwur kapan koplok? Ning ngisor kadang anane dhuwur. Kadang anane ngesor. Sing penting mah kita pinter nyikapi tentang masalah kehidupan. Toliga, awas saking dunyaku jare ka ibarat selendang sumampir. Krungu beli rongokaken. Bakal beli bisa ngecekine murah beli wurung. Rongokaken. Beli bisa ngeceli dunia ukurannya melonco. Lonco. Masih mending gak ngeceli. Ngeceli waton. Kok ngeceli waton siji waton loro kopling. Kopling sih. Sebel ah. Ya, Kang kula ku pengen siji sing awit mau ngrimut bae. pengen apa? Ngomong-ngomong pengen sepeda listrik sing ana gardune. Listrik sing ana karbone. Ora, tapi sampeane nurutin kone. Ya tak turuti mangsa burung. Tenang. Apa sih yang enggak buat istri? Jangan numpak trampolin. Numpak aja dang. Apa sih? Aja. Apa sih? Masa rabinerang numpak trampolin emangnya bocah. Ceritanya kita ngalami ketempuan kita kok. Apa sih? Rabine kita kan semene ora ya. Numpak trampolin. Anjlong. Waya kita menonggone ora ya ndeleng kini art. Waya jilang kidang blas mbu menti bocah. Ternyata ambrem jero. Sampean mah kaya konon. Trampoline ninggange medel. Rabine kitane kan semene. Senok diet ya sih ya diet engko ya mangan kangkung. Ya pun mah pangan sedina-dina angger ora mudun-mudun. Pengen apa? Kulane pengen tuku anting. Gampang banget. Bokat kita mah jalukannya segala-gala dang. Ternyata pengen nantingan. Engkok kita cak motoran anting. Oh, encak motor. Iya. Emang rabinerangnya apa mas encak motor? Pakar antene kedua jadi pasang anting jambaran kenceng jarantene. Wong edan ku marante, ki mah anting. Oh, bakal kok pesen ning kono ning Karang Sinom. Oh, engko tukun Karang Sinom. Karang Sinom mana? Ya wis bakal sampean nuruti ume didol kanggo tuku anting. Turune ngendi?
Endang, saking nemen-nemen dang pengen tuku anting bahasanya kalau kita beli dia duit. Aja pengen didol kanggo tuku anting. Bener. Bener-bener apa nih toli kita priye turunnya? Aja pikiran turu saking mang kuburan kang kanggo bajaringan kabeh. Ya kau aduh enak kau kuburan makan kau wong mati. Saya sampean wong mati kok sampean turun dhuwure beli. Ya kayak kita nih apa bae kayak wong ngemis bae dang turun ning kuburan. Ya bertuku anting ningan. Ya antingan umpama antingan gandal gedel masa turun ning pejaratan. Kale sono kok makajo konon ah. Bukan mau ning pejaratan ning bala desa. Kok yang bala desa ku zaman sekin medang aduh dikunci. Di ngemper. Engko darani angsip. Engko darani sakitan aja ndok ajaan makon aja ngedol rumah aja. Eman sampean mah. Masih mending ngedol tanah umama endah. Terus ningen di tanah anune umahe tanahnya didol. Jare ibu-ibu turun musola aja. Ning musola. Bu. Rabine rangki antingan, Bu. Waya subuh. Allahu Akbar. Subuh. Mali maning. Sing penting antingan sih kene gandal gendel. Gati pasar sing langka wong edane ngedeng grongong mah. Wong edane genek kita jare wong edane. Mana ngalih nok aja. Bagian antingan gak sing penting mah apa ya? Aja ngadoli segala-gala wis cukup. Adol-adolan sejene bae. Ya. Aja adol kuan. Ya wis hari sampean emang nuruti malah. Ya. Kula ki ning kene aku terus terang bae Kang. Ya. Pengen bunuh diri. Woi, aja pengen bunuh diri dosa. Ai dosa je. Beli kena bokatan pepengenan mengko sing sabar sing penting basirana dudong sing kuasa. Apa artinya usahane sing bekal bokat bae insyaallah ari wong dongane antem kerjane solok bener bokat kok. pe ketukudangnya. Bener kok. Iya, aja emosian. Aja pengen kayak tangga batur makan wong sugitunya endah. Wong sugi-sugi mah. Endah. Kula ki hari masalah kayak konon mah beli dadi pikiran pengen bunuh diri. Arikuan. Sing gawe pengen bunuh diri ku bakal wis anake sampean nglamun bae. Nah, iya kan kita kepen ngomong harus Kita sampean. ku pikiran bae ning anakku. Kita Kang. kepen ngomong bareng kepada sampean ki. Ngomong apa? Sampean ki ndelang nabeli berarti nabeli ning bocahku. Ya berarti kan mung cuman beli anu karena bocah wis gede. Saking ke bocah sering lamun karena. Barang anu pribadi pernah ditakoni beli urung. Kita kutek takoni nang sun senangku lagi kenang apa. Lagi anu sun duwe pepengenan beli wani ngomong esok ngomong karo kita. Iya. Kok kita sih ngomong ning bapaknya senang. Barang anu. Bocahku menang baik dilawani cepat biang maning. Duh ya terus. Bocahku lagi nang apa sedine lerokin ki bocah ki beda. Biasanya bakal ketemu ku nyapa. Barang sekian. Sekian mah bakal ketemu ku melengos. Apa kalah ngeselot bae apa bocahnya? Anaknya kita mah beli bisa kayak konon-konon. Ya nega bocah karo wong tua kadang-kadang bisa terpantau sing sebenere. Sing penting mah aja sampai pergaulannya bebas lewat batas. Anu nih mana sampean mah beli sampai mengkono nih kan Kang. Iya. Beli melu pergaulan bocah sekin ka pada ngindung-indungan apa beli lok kan Iya mah. syukur aja sebab sing aranane mengkono kunang bisa ngelupakan segala-galane. Bener Kang. Iya Anu terutama. nih mas sampean mah bagian kayak kon masih eling nih anakku. Homer itu nomor 1. Nah. Rongokaken Kang. Anakku jare kagumantung wong tuane. Iya. Baka anake lanang, je kadang-kadang prilakune melu bapane. Iya. Sedangkan lamun anake wadon cenderung melune kelakuane emboke. Kula karo sampean kan anake lanang. Ya boka pari lanang pada lanang mas sampean sing didik ora. Kula sing ngurusi, sampean sing elingaken, kula sing mong-mong. Nawaku gentenan beli Kang tugasku. Yakin mangko bokat bocah tek takoni sedene ngejare endang ki bocah ki lamun bae. Nah, bener Kang, takon anak Kang. Wis, aja pikiran tentang masalah bocah siraja kegawa kenang anune bocah. Pikirannya bocah sing penting mah tinggal dedonga bocah bagaimana supaya baik. Mangkono. Ya iya. Anu mah iya ya Kang. Dilamuni, digrentesi. Ya iya. Blenak mah ya blenak dewek. Ora ina bocah medang lulusan kuliah. Kuliah kan Kang. Eret. Emang kuliah nih ngeretan. Bocah kudang karena wong tuane eman.
senajan kita melarat ciprat nginung penjaratan, Iya. tapi kanggo anak padak sekolah sampai tekan dhuwur. Bener Kang, aja sampai Kang pendidikan kayak sampean bok bapaknya melu bodoh. Iya, kayak ramah kaderga pendidikan yang padang ya. Iya. Iya. Nun, apa nang ngomong pe? Mene aja ngomong pe. Awak mene, awas ya apa gorok. Jagian. Perahu layar. Murah temen. Oh kono. Oh iya wis. Kalungi karo arit. Tek kalungi maning los. Karo arit maning los. Iki no. Sampean umatannya mana-mana. Mau sedulur dewek kan jaluk perahu layar. Iya mau kaum anak Bunda Gibran mau kok. Bunda Gibran. Mana Mana? Bunda Gibran? Senokolin anak. Nongolin anak. Olin. Momina Zwa anak si Nah. paling eman. Mami Najwa. Tolikin apa Bunda Hajat Ceri. Bunda Ayo Hajat perahu Ceri. layar mene, nang. Weh, mene ajak kono Hajat bae mene sekeluarga mene. Sapadang. Bapak Haji Tarmat Bapak Haji Tarman. Bapak karo Tarmat. Ibu Hajah Eni Sunengsi. Ini Ibu Sunengsi. Haja ini. Eni Sunengsi. Perahu layar aja kono nok. Iya. Bisa. Ayo. Karo anak mantan tuan rumah maning Kang. Siapa Bunda Gibran? Dudu Mimi Supi mantan majikan sing kemurang Pande. Oh, Kemurang Pande. Iya, iya, iya. Mana kah? Iya. Iya, Cuma iya. tuh banget kok. Oh. Iya. Kanggo Mami Kalisa sing duwe rajayang. Momi Najwa si Iya. paling eman Ora bangsa. ketinggalan maning kanggo Mamae Sipa Mimine Sipa. Bener. Iya, wong embos. Iya. Dihormati sedulur lingga buana kabeh. Iya. Iya, ayo dihormati. Ayo sing jaluk perahu layar mene aang. Hei, ajak anda baik. Mene ke perahu layar mene. Mene perahu layar jarek kok. Mene muka. Muka. Awas kapar reseh. Orang dengan Kang ari wong kene mah. Beli ya? Beli wong Iya, kene nu mah. bocah kita mah masa reseh. Mangsa wong kene mah. Wong kene mah dijamin aman. Ayo, Bunda Gibran, Gibran. Iya nah. Apa kana? Teh Perahu layar. perahu layar. Ayo nok emi sing duwe wong Cilogok. Momi Najwa bisa Awas digawakan. Mimi Tati. Momi Najwa. Mami Najwana. Iya. Jaluk Anak Bunda bantuannya. Kasimah ayah Kamsari. Iya. Jaga Kamsari. Kang RT. Icik. Man. Kang Mulya. Mama Audi wong badak. Anak Wong anak badak. Mama Han. lagu nih pokok kita mah anak dewa kayak konon. Nggih, iya gampang. Aku asli kene. Kau ingin menang. Aku ngomong kene di kecamatan nanti. Trisi. Aduh. Dudu dapilereang ah. Amon dapilereang awas tekan. Iya, Iya dudu dapilereang aku sama Trisi. Oh cipok. Ikan delangan Kang, anaknya sampean keliak-keliak. Lah nang menea. Iku nang akeh batu raket tangga Pakai batur. Bu Enda, anaknya dewe korup. Karo Kang Mulya, Enda. Iya, anak nang. Iya. Iya. Kok tenang. Loh. Ngancem nek serem temen. Iya. Kok kada ketek bae anak dewa tenang aja ger. Nang. Pak, Nun se. sira sih akeh batur ya, Pak. Lah tapi sira koko. Wong tua kini nang bapak nira. Iya, anak Bang dewa. bedipit, Pak. Ya wis ayo nembang dingin anak dewa. Iki anak titipan. Sok dewasa. Kang Gonok Ida sing ananing Keber Taiwan. mulai. Nah, Nembang bedipit, Oh Pak. dikit iya. Kang Gonok Ida sing duwe Taiwan jaluk lagune manuk darah seset. bisa aja mudan mene. Yo anak dewa. Manuk darah separang ngono, Bu. Manuk darah seset. Anak dewa. Yo anak dewa. Jaluk anak dewa. Kang Mulya. Yo. Iki anak sing jaluk anak darah seset. Ayo. Mulya,
Kang Mulya, Kang Mulya, Kang Mulya, Kang Mulya anak dua sampai ke dengan Randi, dua sampai Nokida paling bola Nokida Mas Rahmat senang Jepang Mas Rahmat ganteng sejagat Bos Jepang Mas Rahmat kulablikku Mas Rahmat Jepang baik calon majikan bos cantik calon majikan bos cantik calon majikan bos Mimi Siti sing putulana Mimi Siti paling emang sing duwe putulana bos cantik seluma gulingat seneng Siti sing duwe putulana Mimi Siti putulana Mama Seren putulana Mama Seren Mama Siti Mama Seren Kang Mulya Mama Seren Mama Seren Kang Mulya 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 Ayah Kausari Kang Mulya Kang Mulya Kang Mulya Kang Mulya Kang Mulya Aa Jepri Aa Jepri Aa Jepri Kang Mulya Kang Aa Mulya Jepri Aa Jepri Mama Sita anak dewa Mimi Sita wong embos Mimi Sita wong moral Mama Sita Mimi Sita wong embos katon baik mata Mama Sita Mimi Sita wong embos Mimi sadulur embos moral Mimi Sita Mimi Sita Mimi Sita wong embos Mimi Sipa kesuwun Kang Mulya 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 Oh iya ya Me Bokep Pian siapa Me Oh iya iki ngomong ini abang iya Me Bokep Pian jakono kesuwun uga kini bu kanggo Bunda Kasima Ayah Kamsari sing duwe kokbrut jakono mantan majikan kesuwun iya kok iya Ayah Kamsari sehat-sehat Bunda Kasima memirehan anu mah ana wong anu rombongan sing kana ku rame sing endi sikune aku lupa sing lanjaan lanjan Lanjan iya wong sing lanjaan Lanjan kesuwun kanggo Ayah Gibran Ya. kesuwun iya nun mama Ibu Tawi iya anak Ibu Tawi ramehe durut ngambret joget deh rang duru-guru ki duit Ibu Tawi seueun iya wong badak nama atan iya gede ulane ora apa-apa nang Gusti ora apa-apa Gusti Preteli sikile nang kenah iya untuk aduh untung ana bos jangkrik calon majikan kok iya iya mingko mie pian ko mi lagune wis dikit ya gampang iya ko sandiwara mana kandane Anda dingin Iya. engkau dilanjut andan pandodok sedelat gapa bias rok ayo pengen kanda kulane Pak senangnya nang apa pengen kanda apa bro pengen kuliah senangnya apa pengen mengotel ya artinya bokatan penun mi hai oh mi bokereyang wong seduluran nang iya Pak Prana Citra emang bapak kita gelang nakene siraki sedina-dina kian memang bener apa jare omongnya batangga kayak
Kaya dene Kang Endang jare sirake pegaweane nglamun bae. Jare siraku ditakoni Endang ku kadang-kadang ora elok jawab. Nang apa sih kayang kono niku syuk? Beli kena dadi wong. Cok ngomong terang-terangan karo wong tua. Nggih, Bapak pengen nglumunan. Nggih, Pak. Pranat Citra nyuwun pangapura termasuk kalian emang ugama menawa tindak prilakune kula Pranat Citra ning sejarone minggu-minggu iki yang mungkin ora pada karo dina kang biasa nganti murung lamun sing saban dinane selalu dolan sebebatur tapi kula lebih meneng aning sejarone kamera. Ananging lamun kula menang nutup-nutupi apa sing dadi pemikirannya kula ya watire salah paham karo sing dadi wong tua. Kula kelingan karo ucapane Bapak Lang Semak yang jare kasingarane anak karo wong tua iku kudu saling terbuka, kudu ngandika lamun duweni persoalan sing kaya ngapa. Tapi lamun kula ning ngomong terus terang apa bakal beli gawe repot karo semalan Bapak, Pak. Bokmo basane bocah ki pengen kandang sambat tening bos jangkrik minangkane calon tuan rumah wong Kaliwaru sing pijaluk keman sayang bae selawase sareng Bapak Kusnadi Ibu Caswati Bos Gedang sing duwe Bandung kelingan gunang emang mung cuman bocah ki blenakan kemungkinan yang hadapi wong tua lanang biasane kapa bocah pembanding kun lanang kunku lebih baiknya lebih parke ku karo wong tua wadon. Nos takonana bocahku pengennya apa kok kita sing kono ning iringan bening guni bukan pengen kandak karo wong tua wadon mah bukan ngomong senangnya arep kandang. Nggih, Mang. Biasane bakal arep ngomong jejalukan apa-apa senang ki selalu ngomong. Hari kun je nunggu ditakoni. Kanda apa sih senangnya? Sing dadi kandhaane Pranat Citra iki sanes Pranat Citra lagi duweni tuntutan jalukan sing kaya ngapa. Tapi kaitan kelawan perasaan lan usiane Pranat Citra yang mungkin semua oga sampun kuning yang anaknya semua iki sampun dewasa ini barang anu mah kadang ilok isin girang karo sebebatur pantarane Pranat Citra sing wis pada rumah tangga bahkan wis pada duweni keturunan senyatane Pranat Citra ki lagi kelingan karo bocah wadon. Astagfirullahaladzim. mantal beli Nuruni sampeyan bocah ki. ya pengen rang mabuk-mabukan karena mabuk keli Jadi senangnya lagi kelingan dheweke masih karo bocah wadon. Beres Mak. temenane apa Aku takon. beli mabuk keli bocah Bok wadon mau bok meli. Rongo kangen emak gak pengen ngomong ya nang. Nggih. Sarang oma ajenge gedik minangkane mantan majikan wong Jati Sureng. Ngedumes najana dilalikan ora bisa lali dilipur blik-lipur bimi milimut sing dia prapat pasaran zaman bapane aru baby mingkang bobi mengekang emakan sayang
karena citraku ya awalnya demenan. Toli ya wajar ya bapamu. Ya daten yang wong lanang demen wong wadon. Wadon. Ya boleh banget. Oh beli. Hariku sing dadi lelamunanku apa? Iya. Sing dadi pikiranku mak. Sekian kula pengen ngubungi bocah wadon sing tak demeni kangelan Pak. Krungu. Pernah citra kangen karo bocah wadon sing tak sayangi ya kangelan. Kunku temenan. Ya iya ningan Kang. Ya Sampean bukat ya mah. artinya kah. Seringnya kayang kononku. Apa artinya kula ngomong sing kaya kono? Wenang. Sebab bocah wadon sing tak sayangi, sing tak demeni, sing abit dolan cilik-cilikan bareng. Sampai saiki kula wis remaja lawas beli ketemu. Bahkan setelah kula ngrungu kabar bocah wadon sing tak demeni ku wis langkaning kene, Mak. Ya Allah. Yang kaning kene nak. Ninggal. Sanes, Mak. Kami grasi. Bapak mari Jakanda mako. Ya bukat ya artinya ke perpindahan penduduk dari pulau ke pulau kami grasi. Transmigrasi. Kasmigras. Anak tamu. Iya. Masya Allah. Sing siapa? Oh, Mimi Rehan sing ananing Hongkong. Iya. Lamun nok linda nanggap linda buana pen ngalungi karo duit Hongkong. Kesuwun. Koce. Sarang bapak kajitar mate ketinggi buat jangan disoten. Nyonya prigeliput tuan rumah bapak kusnati sarang ibu Saswati. Binangkane bos sedang sing duwe Bandung. Pawi dodo notaris tegal tamang kang hormati. Bapakku serius beli si Pak Kulangro kena kaganda. Serius. Konang mau ka senang dikalungi sing sapa aja sing terang. Iya ku dikalungin ning Mimi Rehan sing ananing Hongkong. Mau ka senang ka moci-moci ka apa? Kula ku pikir nari duitnya mah bener dolar Hongkong gede-gede. Hari kini sih diganduli apa Pak? Ndase mandasayam ini. Cuman kini kena cangkolan cilik kek Wey, Anu. hei, nang, Non, Mak. kuanku arane soal kotak. Soal kotak. Semene segitigane. Maksudnya makunku soal katok jistring. Wong ananda sayame ku saya soal katok. Kuanku soal katok wong lanang. Oh berarti koteka. Nah, koteka versi Hongkong. Dadi katok wong Hongkong mana wadanda sayame. Nang. Mau mirehan temenanan temen sih. Kanggo mbokmu be. Wadahnya Hari kan jendil-jendile wadah apa? endang. Kesuwun kok adi jajal ya Mak. Ayo dijajalakan nang Madin anjing. Aja mama aja. Bokat kekuin. Sing endas dinosaurus ana beli ya sing rada dawa. Yo jalukan. Ada lang sih, saman di ukurannya. Wah bapak Nira mau beli kamot. Ya, iya Kang. Iya ndam bom molotov perang. Nang dadi sira demen bocah wadon. Bocah wadon sing tik demen niku, Bocah Pak. ndi bocah pegagan. Wudu. Bocah jiang. Ora Bocah ndi. sing awit cilik sampai gede semene ku cuman siji Mak. Najan lawas kepisah, angel ngubungane. Sing tak demen ya cuman roro mendut kuno Pak. Sira ngomong demenan pun. Iya. Barang kula krungu ku sakian ku roro mendut ku anane ning Mataram je kuno Mak. Loro mendut gua anake siapa nang? Di Ya bapak. artinya wong-wong biasa ta maksudnya wong sugih.
Justru kuwen pa Roro Mendut ku ya anake wong agung. Anake wong agung. Anake duduk keturunane wong bandrak-bandrak. Anake pejabat berarti. Anake pejabat. Udang bener lah mau senang kawinan karo Loro Mendut kah? Ya artinya kah ika je gembesane Loro Mendut. Besan. Anu kah Besan, Iya besan. mertua karo besanan kah? Jadi Ya wis setuju mbokmu. Ya setuju ga wong bocah langka priwe jare sampean. Jadi priwe nang bocah Kin langka. makulaku tega de kula kilamon sama Bapang Restoni makulaku pengen nyusul mana. Ya los hari kayang konon mah. Sebab garap ngubungi ya karo apa angel ora mah. indane beli masalah. Melangi gering maning rang bocah nyusul. Hari gering mas sejen masalah pukul melang nyusul maning gering Gering maning. maning. Bapak mah hari apa-apaku. Apa disewa timbokmu gering. Wis gapa wis wingi mau ke disewa timaning. Ya wis nang. Ora Pun kenal mas wong. Rening orang prok pengen ketemu. Ya terserah aku mah jalan keluar priwen. Sing penting mah wong tua masing terbaik. Kulane disamper manane ku beli dewekan. Karo siapa? Ana Mimi Pian. Mimi pian. Toli kae ka mimi milimut. Mimi Milimu. Sing duit anu. Anu prabotan. Sing duwe prabotan. Ya wis nos mana nang disamper. Karo Mimi Rehan bari jaluk celana kaya kenen maning kanggo bapak. Iya nang sing rada blentok ya nang ya. Iya, Pak. Kanggo mbokmu sing anu ka sing Sing semene sing kakang. anak. Iya. Kone nyelap beli semane. Masa mendi-mendi ora kene ki. Sampean mah jadi priwe enake jare sampean. Ya kon marapan diiring nang siraya los Ya. sama wong tua. Ya wis ari sampeane pengen anu maning omah mah kula marep mbaturi anak. Ya wis Ya, los. bari nyamper bos jangkrik, Iya mah bos calon cangkrik majikan iya. Iya calon majikan. Sampeane arep ning omah. Arep Dibaturi ngomong bae. Mimi Pian ning omah. Ning omah los senange Ya wis kulane pamit ya, Pak. Iya. Jaluk dongane supaya kula Hati-hati. Kewali, Oh, iya. kewali. Kelingan, orang kelingan. Balik. Mulane mbok kaking perjalanan senang hati-hati muga-muga apa maning ngomong bae maning ah. Diwalik, diwalik, salaman ya. diwalik. Ngel banget. Hati-hati. Arep apa? Arep apa? Arep apa? Jare salaman. Arep pada SS. Bocah. Sing bener sing enom ngambung sing tua. Yang ngomong sing nom sing ngambung sing tua. Kales. Aja nang ay. Bagian anak dewe keperasaan najis mugolado. Aja nang wong tuan nira maksudnya mah iku omongan anak dewe. Nang salamane sing diambungku bapak. Tangane bapak tangane diambung bapak. senang. Wis ya. Nah, kayak konon. Wis ya Kang ya. Sampeane menang ning omah, engko kulane arep baturi anak. Ayo nang. Ya wis Pak ditinggal ya, Pak. Ayo nang. Priwe kula ki arep miyang. Dosa gede sirake. Priwe si kula sopan salaman jaluk restu ning sampean. Salaman kone ku digawe Iya. status ora salaman. Wis, ayo. Ayo nang. Ayo gagian lah. Wis ya, Pak. Wis ya. Padan-padane senang mangkat Mang Mataram, diuculaken macane kokon mangan bapamu nang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo nang. Dang Rabine reang antar anak erang pengen ketemu karo Roro Mendut. Proyek si mendina. Ono mung toang. Pumpung Rabine reang langka mong proyek ah.